Wah, lur, menu lur, wis metu lur. Wah, iki nasi rawon lur weh. Wah, iki golek lek ora ning kene ya ora ono lur. Wah, siji kae soto daging sapi dikocroti apa kae. Wah, dikocroti lemon. Iya. Lah ning kene jeruk iki bosone lemon lur. Wah, nek gone murah lur. Wah, wis lemon nek lur wae yo. Iki asli lur. Asli lur iki. Kayak iki. Iki rawon lur weh. Wah iki lur. Kembali ke Lombok Ungu lur. Wah, wes teh lur. Wah, ini goreng itu lur. Wah, lur. Wah, lur. Wah, saya lur. Lur, itu sugeng rawuh lur, kebon ijo lur. Wah. Jenengan rene lur. Menune komplit murah meriah tur. Wah, iki harga bersahabat, merakyat dan bermartabat lur. Sampeyan bermartabat lur. Maksudnya ngene wah iki paling puas dari lur. Bermartabat sekali kebon ijo iki wah martabatnya jadi naik lur. Mergone apa lur? Mergone tempatnya kebon ijo di atas jalan lur. Jadi munggah lur. Wah, top lur.